Tuh, tuh. Sampean kok seneng layangan toh, Bik? Kabotan. Timan doli ora kenek ya ni. Walah kon jaran yang dhuwur malah medhun nek. Sendara ini, tapi nggak wotok ya makanya. Sendara ini, Iki, kia petung tapi rada sendek. Lampunya mas murup tau? Siap ki, part 2 bengi. Duh. Tragedi. Mendarat ning jeruk-jerukan, geng. Bedah. Tugel iki tragedi. Nah. Tapi gak sampai nyantol iki mau ya. Cara ning wite ngono ya remuk samae. Patah tulang, geng. Gagal terbang malam. Memang kalau jaranan itu dadine siang. Ini diumbuli bengi. Malah ngejelek. Eh mas, boleh bunyi mas? Hah? Boleh sampai bunyi. Gagal betul rebutan guys. Gagal terbang malam. Nah, gagal bisa. Terus itu bunyi gini mas? Rasa tepungi. Blois. Sendal ini. Satu persatu ditumbangkan angin. Ini bisa. Dan ini yang tragedi mau es rasito bengi hasil kita lampu nih mas jaranan gak gelem aja jaranan terakhir gak gelem bengi ya boneh ini ada 3 gambar janger ini mesti mesti ini gelem mungkin geng pedot. Tapi saya siji mas ya neng omah ini ganti sing kena sorot ganti ya oh ganti iki tok sing penting iki gak suwe oh. Iki mau pas selas-selane yo cebloke pas ngantem pang sing iki pas ngantem pang dek ngene kok
Tapi rodok misal rodok mengarep ngono ning jagung-jagungan malah ludes kamu. Jeleput malah niku. Tragedi layangan Jaranan. Season 2 gagal terbang malam. Iki yang lu akeh sing gagal terbang bengi. Kabeh do nyeblok. Anginnya mbulet ya. Balik dimulai rumah. Ki wis mari. Wah, bentangannya sampai di keireng barang. Oh iya, iki sik polosan. Polosan barang goneka ta rek. Anyar. Tek Mas, angin Mas. Ki BC. BC yo nyeblok. Iki kayak raja apa piye tadi kau ada tulisannya iki? Tidak lomba di sini. Oh, tidak lomba. Songolas. Awas lo. Awas. Songolas. Didengkek. Usung-usung lur. Rasidho. Budal bengi. Iki barang yo ceblok. Hei, saya usung-usung geng. Ya memang cuaca nggak bisa dipaksakan. Cuaca itu seperti cinta. Kalau dipaksakan semakin sakit dan brodol kabeh ngono iki lho. Wis gak kena cuaca dilawan. Angel. Dituturi apa nggak angel? Pedot. Pedot. Tak sendalane barang pedot tok sambitan. Bar we. Gagal terbang. Harusnya kalong iki Yamin iki mumbul-mumbule. Ajeng mencolot. Iya. Kalonge koyo mabur yo. Iki sendarane banter mo yo. Awas sendarane lho, Pak. Nek wit. Ayo wis sendare wis ngoni. Angine nang isor, Mas. Iya, angine nang isor. Kipisan gagal terbang, geng. Iki bedah gagal terbang pisan. Agak sing tragedi tambah sore. Telo-telo doan. Apa sok ngene? Tragedi terjun. Wis geng matur suwun wis nyimak. Wis lah.